Mbak, bantu aku packing ngeterne bocil ning Mai Utine ya. Langsung ae kita OTW. Awak dhewe ntrabas ae yo Mbak, sing cidek tapi dalane yo wis ngene iki anake. Kang, iki dalane ning ngendi Kang? Sing jelas iki dalane ning daerah kidul Mbak. Daerah kidul ki yang ini ki lho Mbak, dalan iki harus melewati lembah, gunung, hutan dan lautan baru lagi teko nggen. Ujuk-ujuk aku wis teko omahe Utine bocil ya Mbak. Terus aku lanjut arepe golek jeruk nipis tak angge acara tahun baru somben digembaluri gurame. Seperti biasa mumpung enek ning Magidul goleke sing akeh pisan ya Mbak, soalnya timbang tumbas kan ya lumayan to kari njiko kari ngerah. Sakwise golek jeruk nipis aku yo arepe golek godhong jeruk maisiwa Mbak, sekalian jalan kan iki mau. Nah koyo ngene iki lho Mbak keadaane omah ning desa ki, ayem, tentrem, sepi, sejuk, enak pokoknya. Kayak daerah kene ki mayoritas ki omah iki ning dhuwur-dhuwur putukan ngono ke lho Mbak. Dadi ki lak wayah bodo dolane. Aja teko mesti kesel. Iki dalan maisiwaku ki mau unggah nanjak Mbak, soalnya ki omahe ki enek ning dhuwur dalan. Ki lho Mbak tak dudoi wite godhong jeruk maisiwaku. Paling sampean lak roh yo podo kaya aku mesti nggawa kresek, soalnya ki sangke lemune gek gedhi Mbak. Gek ning kene ki kadang mesti sapa-sapa sing njaluk ya wis dikekne, nggak usah tumbas gratis. Ya wis ngene iki lho Mbak, lak urip ning desa ki sembarang-barang kari golek ning buritan. Sing golek godhong jeruk seperti biasa Mbak, aku lak dolan rene ki nggak afdol lak nggak golek degan, soalnya ya wis ero dhewe ngene iki wite yo mek ning ngarep omah. Ke mau enek Mbak kambil sing cilik ke mau khusus tinggi degan, cuma iki urung gedhi dadine aku golek ning sebelahe. Langsung ae degane tak kon mecahne Bapak Agus Mbak, bojoku nggak iso lak kon mecah ngene-ngene iki. Terus langsung ae golek adah terus disok delok entuk Mbak penampakane lak seweger ya Mbak. Ngene iki pomo tumbas yo gak cukup 20.000 lho Mbak, wong iki mau degan 4 lho deloken to. Iki mau saleke ora tak pecah, tak ngge sesuk ae soalnya wis akeh. Sakwise ngombe degan kayak mau aku pulang Mbak, terus aku yo gak lali tumbas sate. Terus aku pulang gowo iki mau wis oleh jeruk nipis, godhong jeruk, akhirnya aku pulang. Si bocile wis tak tinggal ndek sini selama liburan. Ya wis ngono ae yo Mbak, sampai ketemu besok lagi. Bye.